Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kutadi. Pak Sange Mbok Limbo. Nggih. Nderek gladiajar. Nembe sepindah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kaya ngene bane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton kok ngene dingin niku. Kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yen ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung derek dolan badhe sugeng panjenenganipun Rama Mujito. Niku Intinipun badhe sungkem. nggih badhe sowan sugeng karo badan. Sing sepisan kula badan kalih Kang Hamengkudati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing teng ngene mriki. Nggih. Wow, kok lek papane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun boten tanggapan kelih Mas. Lah napa? Lah ki namung derek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula trunteni namung wonten. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Kyai Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika Kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku Alhamdulillah. ndereke Mas Guritno, Leres. nggih ndereke Mas Ipung Purbasasongko, Mbah Leres. Yatno. Leres. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Batari Kumoratih, jenengan kaya Komodo. kula ki senes numudu Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Oh, menungso lan nggih pun sewu Mas Cahyo. Pripun? Panebasane kula dalam panjenengan teng mriki nuwun sewu priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang obah ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tuntunan dadi camilane. Niku lho. Koe mangindit kalih wayang nggih. Nggih, kula Pak Mujito pun sen ora nduduhne pangkate. Boten nduduhne derajate, boten nduduhne donya pandhuwene, ning Pak Mujito niku sami kalih kula. Samine nggih napa nggih Wah, kok madhap-madhape Pak Mujito. Pak Mujito ki najan seorang perwira. Nggih. Nuwun sewu, biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mami napa niku sing teng mriki bel-belan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Nek lek Pak Mujito mboten kaya aku Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala dagel. Nggih. Aku budal ki ya go celana nandeg nganggo sandal jepit lambi kula elek ngoten. Mlebu blem Pak Mujito ngomong monggo Mas, wajane pengwingking dibiyaki. Ya wong jenengan kan nggih wong apa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bukesi setengah jam. Menika dimula sing saking kulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto. Oh, sak jam foto Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ing bar wonten plengos ngoten langsung dihapus. Lah sebabnya lah kebanggaan kok iso foto kalih bareng. Walah ala wong memori wis blah lho Mas. Tirai putih iki memorine langsung full Mas. Mau niku pas kula badhe foto mlebet mriku, Nggih. enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer-wer. Bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas bareng. Wah, sami kali kula Mas Iwo. Jenengan nggih kalih Lho bayi. lho lho. Wong meneh bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lari putri-putri cantik, tetep kula seneng. Bareng to wong meteng Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok yo kula jenengake diampun sia-sia.
Cahya. Mboten. Wah, alhamdulillah saestu Mas. Nggih. Saged sowan dereke panjenengan Mas Cahya Kuntadi, Nggih. seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula ngudi kawruh tenggene budaya Jawa Mas. Nggih. Muga-muga ora keluwihan ora kekurangan. Amin ya Tata rabbal cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan clear wonten pundi kemawon Mas Cahya. Nggih, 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 nggih. Menika dalam rangka tasyakuran pernikahan. Pun prisa mantenipun sinten? Patene kula lali lho Mas, asmane lali kula kula ke bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula kan mboten sombong. Jenengan derajate Pak Mujito, Mas Manten itu sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duwe. Ya ampun ngoten. Wong nggih wah nggih. Kemanten kakung menika Raka Mas Brigda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah niki nuwun sewu Mas Cahya. Pripun? Najan kula ki upah-upah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane mulyani segara. Namung derek dedonga kula mawon ikhlas lillahi ta'ala saking kretek ati kula. Nggih. Kula dongahne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun bali wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung ukea rezeki panjang yuswa. Amin, amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane turya mandi. Wong nyatanipun jenengan nggih anggenipun bebrayan nggih dipun paringi guyub rukun mawon to. Nggih to Mas. Nggih. Kok guyub rukun alhamdulillah kok jenenge paugerane wong tuwa Mas nuwun sewu. Nggih. Bapake ayu kaya ngapa iki tetep bojomu. Cantik kok kaya apa ngendikane jenengan tetep Nggih. bojomu. Lah kula kan nggih to ngoten. Lah. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Lah to mriku niku panggih artis kondang watik. Nggih. Kula plantuk mulih jebul Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono Mas. Lho. Nun sewu warah agama niku sampun paring piwulang. Nadyan to wong wadon ayu digelar teng jagat, piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sajane kula nggih ngoten nek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Pripun? Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kalih Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan kowe iki bojoku. Ning nggih kalah romantis kalih kula, Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu bojoku ki ning dinggon tak gandeng, Mas. Jan ketok rukun teman-teman. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Madiun kula gandeng. Nggih. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah iku kula gandeng. Mesra banget nggih. Padha lek boten kula gandeng ya njumpuki napa-napa. Oh, padahal niki kula iki nyambut gawe. Lho sampean kudu ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampean duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu Mas. Nggih. Kula jumpukne ngoten, bari tenggene kasir kula balekne meleh. Lho lah terus mulai ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih mboten sabar trimo karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih mboten sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Pujito. Pripun? Pokoke yo jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur to Mbak yo, Dik. Awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Nggih mboten. Dawuh leres nggih nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jeneng pinarak wonten mriki dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih. Ijih Oke, siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados madakala. Yuk.
Pripun Mbak Lisa kabare? Ceng aturaken wilujeng dalu sugeng dalu macane Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jare kuwi iso teles dhewe lho Mbak. Keles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho sampeyan. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas iki malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntabi. Munar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya ya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalam sing tak puja-puja ngono tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mergo bar pedot. Aku ki lho ngono el. Iki bukae sih yo sumunar mawa cahya lho ya iki. Aku ki lho neng omah dadi bojone wis 15 taun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu el. Piye? Masa kok Bu? Masa gak pernah dilem to Bu? Ya, malah ngelem awakmu iku lho. Jane Bu Kesi nun sewu itu pendapat yang salah. Bu Kesi nang dalem ya tak lem ning panjenengane ora krasa. Malah nun sewu mereka iki ambiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah, jebul wong Arab kuwi, wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan iki lingundang piye? Ya Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bu Kesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin penireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Ini kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena saka apa wae. Nah, Selagine audio awake dhewe Nggih. yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. nah kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube Mas. Yen belen panggone kepenak nek kono ditata ya becik panggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi pethak tata nggih penak sawan. Enak. Nggih. Nggih sawan nggih penak. Kula Pak Cahyo Kudati niki yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Nah iki pertanyaane siji. Apa Mas? Kowe kapan? Iki lho. Ngani dalan. Takon Pak kuwi sing jenenge tresno karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone, kudu dibedakake antarane jodoh karo tresno. Upamane jujur. Nek wong saka tresno dhisik ya. Tresno. Ya, nek wong tresno kuwi